anu ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fit dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumu lan haram fil haidi sebab haid wan nifasi lan nifas apa samaniyatu asya'a walu piro-piro perkara. Nopo mamon wolu niki wau as-shalatu rupane salat. Wasaumu lan poso wa qiraatul Qur'ani lan maca Qur'an. Wa masul mushafi lan gepok mushaf. Wa hamluhu lan gowo mushaf. Wa dukhulul masjidi lan manjing masjid. Wat tawafu lan tawaf wal watku lan wati wal istimta'u lan ngalap seneng-seneng bima kelawan gauto baina surrati kang tetep ing dalem antarane wudhu marubati lan dukul iki tumrape wong sing wis duwe bojo. Wayahrumu lan haram ala junubi ing atase wong kang junub dalam kurung wong kang hadas gedhe apa khamsatu asya'ani mau pira-pira perkara as-shalatu rupane salat wa qiraatul qur'ani lan maca qur'an wa masul mushafi lan gepok mushaf wa hamduhu lan gowo mushaf wa tawafu lan tawaf walubsu lan meneng meneng ningdi fil masjid ing dalem masjid wa yahrumu lan haram alal muhdisi ing atasi wong kang hadas cilik apa salah satu asya'a telu biro-biro perkara. Nopo mawon as-shalatu rupane salat wa tawafu lan tawaf wa masul mushafi lan gepok mushaf wa hamluhu lan gowo mushaf. Pun khasiyae saniki nomor kalih haram tumrape wadon haid lan nifas nglakoni salat dalile uti undur ningalono sira hasiah nomor 3 safifah 34 nika indakana damul haidi fa innahu damul aswadu yumrah fa idakana dalika fa amsiki anis salat. Hadisnya tengriku wis disebut tengajeng tengriki mboten disebut undur hasiah telu sahifah 34 wa hasiah siji sahifah 35 nomor 3 ora kena poso tumrapi wong sing haid rawang riwayatake sapa Bukhari hadisnya nomor 298 wa Muslimun lan Imam Muslim hadisi nomor 80 oleh riwayat taki an Abi Sa'idin saking Abi Sa'id radhiyallahu anhu riwayat taki anna Rasulullah ing seduhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Iku kala dawuh Kanjeng Rasul fil mar'ati ing dalem masalah wong wadon. Waktu suila hale teman-teman den suwuni mirsa Kanjeng Nabi anuksoni diniha saking kurangi agamane mar'ah. Kan wonten ungkapan lek wong wedok niku dari sisi agama kurang, ngaten. Kok iso wong wedok kuwi dari sisi agama kurang ditanglethake teng Kanjeng Nabi? Isine pitakon utawa isine jawaban dawuh ing ketika Kanjeng Nabi ditangleti wong wedok kok agamane kurang, dawuh ing alaisa ana ta ora ana kelakuan. Iku idza khadat alikalane khat sapa mar'ah. Lam tusalli mongko ora salat sapa mar'ah. Walam tasum lan ora poso sapa mar'ah. Ono lek wong lanang gak enek. Dispensasi ora salat, dispensasi ora poso. Berarti agamane cakep, ngoten lho nggih. Wong wedok mergo lek haid iku ora oleh salat, ya ora oleh poso, kan ngelongi dari sudut pandang agamane. Mulane wong wedok diarani agamane watak dilan ngodoi sapa alfa itu wadon kang khat wan nufasa ulang pira-pira wadon nifas ngodoi asauma ing poso wala takdilan orang ngodoi sapa khaqit wan nufasa orang ngodoi as-salata ing salat lek salat ora dikodoni. Hadis malih poso rauleh tumrapi wong sing khed rawang riwayat tapi sopal Bukhari nomor 315 wa muslimun nomor 325 walabdu utami lafati hadis ikulahu kedwi muslim riwayat tapi an mu'adzah tasaki mu'adzah kola dawuh sopa mu'adzah dawuh ngeten sa'al tutakon sopa ingsun Aisyah ta ing sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Isine pitakon fakultu mongko matur sopa ingsun ma balul haidi takdi sawma wala takdi sholata ma iku apa balul haidi utawi tingkai wadon kang khat takdi kang ngodoi sapa khaid asauma ing poso wala takdi lan ora ngodoi sapa khaid as-salata ing salat terus pundi niku nggih ranah-ranahe wong wedok sing khaid lek poso kok wajib qadha lek qadha lek salat kok boten wajib qadha sing ditangleti sayyidatina Aisyah ditangleti ngoten kala dawuh sapa Aisyah ngeten dawuhe kana ana kelakuan iku yusi gunang ngenani ing ingsun apa zalika mengkono-mengkono khat ma'a rasulillah sartani rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa fanuk ma'u mongko den perintah kita bikodo isomi kelawan ngodo iposo sementara walanu marulan ora den perintah kita dikodo isolati kelawan ngodo isolat jadi orang jawab alasan ini iya ya pada waktu aku kan kalau Nabi diperintah lek waktu kosong kon ngodo lek sholat ya orang ya wis ngono ae ngoten nggih artinya orang sadar ini boleh nyapa to lek kosong kok wajib kodo tapi lek sholat kok ora wajib kodo. Yo jawabane mergo Kanjeng Nabi perintahe ngono wis ngono ae iki urusan ibadah makdo dan dak diotak-atik alasan di nyapa lha perkara sing ibadah makdo ngeten iki murni tauqifi piwulang saking saran sing selamat di wis ngono ndak perlu diberi komentar sing dawa-dawa lha piye mergo perintahe Kanjeng Nabi ngono kuwi lha Kanjeng Nabi diperintah saka perintahe Gusti Allah. Lek pengen kenal biotek kok usia ngono.
Lawan itu orang perlu teko ikui ngelakoni ini sih penting ngeten nggih. Nomor sekawan ora oleh maca Quran tumrapi wong sing khat rawang riwayatake sapa Ibnu Majah 596. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala dawu sapa Ibnu Umar qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaqra ora kena maca sapa al-junub wong kang junub wal haidulan wadon kang khat ora kena maca sa'an ing suwi-wiji minal qur'ani saking qur'an ya wis ngono. Nomor 5 gepok qur'an lan gawa qur'an ya ora oleh nikoni krana jawi Allah taala rupane dawuh la yamassu illal mutahharun la yamassu ora kena gepok ing mushaf utawa qur'an sami mawon sapa innal mutahharuna kejaba pira-pira wong kang den suciake. Al-Waqiah ayat 79. Alasan yang kedua wali kauni hilan krono dawe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an setuhuni kelakuan ikulaya musuh ora kena gepok Al-Qur'ana ing Qur'an sapa illa tahirun angin wong kang suci. Mulane lafadz mutahharun niki dimaknani wong sing suci saka hadas. Walaupun enten sebagian ulama mutahharun niku maknane para mala malaikat. Tapi nek digandeng karo illa tahirun hadis kesore iki alasan ulama yang mengartikan mutahharun adalah orang-orang yang suci dari hadas itu yura salah. Rawahu riwayatakan il hadis sobat darukutni marfu'an khaliruko hadis marfu' wa malikun lan riwayatake sobat imam malik fil muwatta'ing dalam kitab muwatta' mursalan khaliruko hadis mursal. Mlebu masjid tumrapi wong sing khat orang oleh inhofan dikian terkoyi tiba in khofat lamun wedi sopo khaid nufasa talwisa buing glu berarti masjid wa illa lamun ora in khofat talwisa wa illa qala rahimahullahu ta'ala wa illa lamun ora khafat talwisau fayahrumu mongko haram alaiha ing atase haid nufasa opo al muksu netepi meneng watarot dudulan nider-nider fihi ing dalem masjid la mujarratu dukhuli ora haram mligine manjing. Dadi ngeten cok, wong wedok lek mek mlebu masjid tok dalam posisi haid iku haram lek pancen khawatir nglubrati. Kalau hanya sekedar masuk ngoten nggih, itu lek khawatir nglubrati lagi haram. Tapi lek ora khawatir glu berarti tapi meneng nang masjid utawa wirawiri ning masjid senajan ora khawatir glu berarti kuwi yo tetep haram. Sing harome lek khawatir glu berarti kuwi mekur sekedar mlebu mlebu bleng terus metu neh ngoten lho. Mlebu terus metu metu malih. Tapi lek meneng lungguh ning kono terus bulak balik ngoten tarotut niku walaupun ora khawatir berarti sekalipun hukume bandingkan wadon sing dia tetep lanjut landasane hadis lima krono hadis rawahu kang riwayataken ing mas sapa Abu Dawud da Abu Dawud 230 an Aisyah saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha an Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kala jauh sopa Rasulullah la uhillu orang ngalal
ake sapa ingsun al masjid ing masjid li haidin kedue wadon kang haid wala li junub lan ora ngalalake kedue wong kang junub bahwa utawi hadis iku mahmulun den arahake lek makna mbiyen den tanggungake alama ing atase perkara zukira kang den tutura koma muksu wa taraddud niku lho nggih muksu wa taraddudu matukir niku dene napa hadis niku diarahne ning meneng lan mider-mider waya dulu nuduhake alaihi ngatasi wawwa makmulun alama dukit apa sing nuduhake apa mahadis rawahu kang riwayataken ing masoko muslimun 298 wa bayruhu lan liyani muslim an Aisyah radhiyallahu anha qala dawuh sapa Aisyah qala dawuh limaning ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhe tenang wilini ngelungno sira wadon ing ingsun ngelungno sira wadon ing ingsun al khumrata ing lemek salam dalam kurung sajadah minal masjidi saking masjid fakultu mongko matur sapa ingsun Aisyah pun ngelungi sajadah ning masjid terus matur ini sedun ingsun iku khadidun wadun kanhet fakala mengkodawu kanjeng Nabi inna khaidotaki setuhune khed iro wadun iku laisat oraono opo khaidotaki oraono iku fiyadiki ing dalem tangan iro sehingga duduk tanganmu bangun tapi mulanya terus ada keterangan tadi lek wong mekur mlebu masjid kuwi harome kalau khawatir glubrati ngoten karepe glubrati iki engko sanuke lek mlebu ning masjid darahe netes ning masjid kanthi Kanjeng Nabi mutus saat Isah kon ngelungne sajadah terus matur lek kula kan tuh Kanjeng Nabi sing kene di tanganmu ngoten nggih tangane tok berarti kan gak mungkin glubrati masjid ngoten lho iki disimpulke ngoten. Mulane kadang-kadang teng desa wong gawe masjid ngoten nika seranggine diniati dudu masjid sak-sak mboten supaya napa wong haid wong nifas ketika pengajian-pengajian ngoten nika ben padah iso mlebu walaupun manggone teng masjid tapi khusus sing serambi mboten diniati masjid ning lek masjid dhewe iki kabeh mbok serambine ya hukume masjid kabeh. Wa inda nasailan inda lemunggu imam nasai siji juz siji satu sekolong bulu pitu an maimunah tas saking maimunah radiyallahu anha kola dawu sopo maimunah opo watakumu dawu watakumu watakumu langadek sopo inda nasalah suici kita bilhum roti kelawan lemeh sholat ngadek ilal masjid maring masjid fatabsutuha mongkonuli beber soko ihdana ing humrah padahal wahya khali utawi ihdana iku haidun wadun kang haid lalem ek beber ni otel ek nebu menutup tani humrah al humrah tutai humrah yaya humrah iku asajadah tu sajadah orawani makna sajadah awil khasiru tawa klosok alladhi yad'uhu kang nyelehaken ing al-hasir sopal musalli wong kang salat al musalli wong kang salat diselai kloso li usalliya supaya salat sapa musalli alaihi ing atasi al-hasir aw yasjuda utawa sujud sapa al-hasir nomor loro tawaf ora oleh rawang riwayatake sopal hakim wa shahahah ulan ngarani shahih sawa hakim ing hadis an ibni abbasin saking ibni abbas radhiyallahu anhu qala dawu sapa ibnu abbas qala dawu sapa rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng nabi dawu inna tawafa satuni tawaf b
bil baiti ing dalem baitullah iku mithlu sholati madani sholat illa annakum angin setuni sirokabeh iku tatakan lamuna kena guneman sirokabeh senajan kena guneman faman mongko utawi sapane wong iku takan lama guneman sapa man pada waktu tawaf nggih fala yatakallamu mongko aja guneman sapa man illa bi khairin kejaba kelawan bagus pangdur khasiah nurus safifah 34 nomor 3 ora kena dijimak wong sing katli kaulihi ta'ala krana dawuh Allah ta'ala fa'tazilun nisaa fil mahir fa'tazilu mongko nyingkriya sira kabeh nyingkriyana sira kabeh wonten ing an-nisaa ing pira-pira wong wadon fil mahir ing dalem wektune haid wala taqrabuhunna lan aja marek sira kabeh ing nisaa hatta yadhurna sehingga suci sapa nisa la saiki faidat tatoh karena mong parikalane suci sapa nisa ya faktu guna mongko nekanono sira kabeh ing nisa min haitsu amarakum saking arah-arah perintah ing sira kabeh sapa Allahu Allah innallaha satuni Allah ibu yuhibbu teman sapa Allah at-tawabina ing pira-pira wong kang padha tobat wa yuhibbu lan teman sapa Allah al-mutatahhirina ing pira-pira wong kang suci la wal muradu utawi perkara kang den karepake bi'tizalihinna kelawan nyingkri ing nisa iku tarkul wati ninggal ing wati ora kok nyingkri nisa lek sing wedok terus ketinggal lunga terus turu hotel kok ya ora mungkin walaupun bahasane fakta zilun nisa afil mahid nyingkriyono ing bojo wadone di saat sedang head itu bukan berarti terus mualek lunga ngono ora mulih ngono ya mbok maknane tarkul wati orang ngumpuli sing wedo. Nomor 1 kaitane karo wong wadon sing ket ora oleh digawe dolanan antane mudul dengkule hadis rawang riwayatake sapa Abu Dawud 212 an Abdullah bin Sa'ad radhiyallahu anhu annahu sa'uni Abdullah bin Sa'ad iku sa'ala takon sapa Abdullah bin Sa'ad takon Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau tawi apa iku yakin lo halal apa man li kedue ingsun minim ra'ati saking bojo wadon ingsun padahal wahya kali utawi imra'ati iku haidun wadon kang haid napa sing halal ketika karo kula haid kala dawuh Kanjeng Nabi dawuh ing laka iku menang kedue sira mau tawi gawe to faqal izari kang sak dhuure nyamping niku atane mudil karo dengkul jadi dolanan sing dhuwur iki ora apa-apa pokok mboten antarane mudil karo dengkul niki wong sing wis umure 17 taun ke atas niki ay faqal wa tegese dhuure gawe to yasturuhu kang nutupi ikma opal izaru nyamping apa to nyamping kuwi wal izar utawi izar iku asau budodon alladzi yasturu kang nutupi apa sau nutupi wasatal jismi ing tengahe jisim wa wa utawi wasatal jismi iku mangga uta baina surrati ing dalem antaraning udel warubati lan dengkul ghaliban ing dalem titik tambihun utawi iki kono pepeling suwiji ajma'a mupakat sopal ulama ulama mupakat ala anan nifasa ingatasi setunin nifas
iku kal haidi kaya haid fi jami'i ma ing dalam sekabiane perkara ya hilu kan halal apa ma wa yahrumu lan haram apa ma wa malan barang yukrohu kan den makruhake apa ma au yundabu utawa den sunnahake apa ma. Jadi keterangan terkait karo haid teng hadis juga berlaku untuk wanita yang nifas. Apa yang halal, apa yang haram itu sama. Nomor loro tumrapi wong junub. Wong junub niku ya wong lanang utawa wong wedok sing sedang kadas gedhe. Ora kena salat likaunihi krana dawuh Allah Ta'ala. La taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ma taquluna wa la junuban illa abiri sabilin hatta tagtasinu. La taqrabu aja marek sira kabeh. Aja mareki as-salata ing salat padahal wa antum hale utawi sira kabeh iku sukara pira-pira wong kang mendem. Hatta ta'lamu sehingga weruh sira kabeh ma ing perkara taquluna kang ngucap sira kabeh mergo wong mendemi karo omongane ora paham. Wala junuban lan ora kali wong kang junub illa abiri sabilin angin pira-pira wong kang liwat dalan. Hatta taktasilu sehingga adus sira kabeh. Fal muradu mongko utahi perkara kang den karepake bisolati kelawan salat guna ing dalem kene ayat iku mawadi uha piro-piro panggonane sholat. Li annal mubura kronos nuni liwat iku layan unu orano opo mubur orano iku fis sholati ing dalam sholat. Wahuwa utawi kaulihi ta'ala la takrobus sholat. Wawa utawi kaulihi ta'ala wala taqrabus shalah niku iku naha nyegah apa kaulihi ta'ala lil julubi maring wong kang junub dicegah anis sholati saking sholat mim babi aula saking bab kang luwih utama. Warawan riwayatake sapa muslimun wa ghairuhu lan liyane muslim an ibn Umar radhiyallahu anhu maqala dawu sapa ibnu Umar dawu ing ini setune ingsun iku sami'tu midanget sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu khali dawu kanjeng rasul isining dawu ngeten la tubalu ora den trimo apa salatun salat bi ghairi tahurin kelawan tanpa suci ngono. Mulane wong junub salat ora oleh nyapa mergo salate ora sah. Wa wa utawi iku yasmalu wa wa utawi tahurun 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 iku yasmalu mengku apa tahurun mengku taharatal muhdisi ing sesucine wong kang hadas cilik wal junubi lan wong kang hadas gedhe. Biasane pancen istilah wong sing hadas gedhe ini junub. Waya dulu lan nuduhake apa hadis ala hormati sholat ing atase harami sholat minhuma saking muhdis wal junub haram nggih. Orang sekedar orang oleh tono haram nih dosa. Mereka nyapa talaku fil ibadah dulanan ibadah. Dan terus ibadah sih mestinya dilarang. Kok ngeyel dilakoni iku dadi ini haram. Nyapa kok ngono mergo kategori ini talaku fil ibadah dulanan ibadah. Padahal ibadah itu sifatnya suci sebagai wujud penghambaan kita kan datang ngarsani pun Gusti Allah. Wong dilarang kok panggah dilakoni. Jadi ini malih hal. Nomor telu ora oleh menang ning masjid undur fi hadi
ningalono undur ningalono fiyading dalam gigi kitab ningalono khasiah luruh khasiah papat limo sohifah suidat nem khasiah siji luruh sohifah pitung puluh pitu setelah anronone tak punya pun untuk bisa dikira khasiah ya pun padahal bu halamannya rapor dulu ya kitabmu ini kita cetakan ya pengkotok iya pun ini bodi gede cetakan ya. Nomor sekawan, gowo mushaf yura oleh Rawal Bukhari wa Muslimun An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh Kanjeng Nabi, dawuh ing layak baluran rimo sapa Allahu Allah salata ahadikum ing salati salah siji rakaat bin idza ahdasa kalane hadas sapa ahad hatta ya tawaddo'a sehingga wudhu sopo ahad wangdur khasiyah limo sohifah telung puluh nem khasiyah nuru sohifah telung puluh itu lek model cetakan kulon ini persis nih ya karena sih ditulis ini persis kulon kita tidak ada dengan ini malik hukum di gede